wong dipone efeke oke sing mergo pengaruh THR. Ngaten THR dhek nek dhisik THR nggih. Sane prawisata. Dadi nek THR niku jaman semonten kan go terminal. Ndur terminal permainan napa-napa wonten. Termasuk kula niku dhisik nggih dodol lodan niku. Wah nggih, dodol nomer. Nggih bar nun sewu nggih niki nganu pribadi kula lho. Dodol nomor njur pad dodol nomor niku antane antene benbengi niku nggih ning main. Ora ngoten. Benbengi ming main, ngoten to? Njur bar main nggih ming angger turu letangi mesti awan. Ah niku le turu mesti awan njur jaman semonten. Njur kanca-kanca sing cah nom-nom niku masuk kula Nevi Jokanto Jokosno senengane do dangdutan soalnya teng THR ini kita dangdut to dangdutan mami nganggu ember kulo sing nganu apa nih jenenge ngebas nih nganggu klenting nih kalo ngebas nganggu klenting nih kok di rumah Nevi sing gitar Jokanto sing miul Jokanto sing nyuling jadi si Jokosno niku sing ngendang. Prosesnya ngoten niku njen. Anjur suwe-suwe kan njur pun jenuh to. Anjur di samping jenuh THR bangsa nomor barang niku pun bubar. Nah, kegiatannya apa? Anjur ming ngoten niku. Angger nganu ming dangdutan. Yo dangdutan den niku karo jemek sok dijak. Yo musik wae. Nah, barang ngoten njur suwe-suwe niku kok njur wonten teater Dipo. Nah, teater Dipo njur melu. Nggih sempat pentas teng pundi-pundi terus bangsa seniman-seniman niku karo wong Dipo do nganu wah iki kok potensial ngoten lho. Do teko termasuk Mas Fajar Soekarno. Tertib Suratmo njur kali sinten to nggih. Se Murti Purnomo. Nah, Pak Murti Purnomo barang do teko teng Dipo. Anjir niku proses. Njur teater kalih nganu dadi siji. Kalih musik niku ngiring musik sempat main teater lan ndur dulu. Sakdene dinasti niku teater Dipo dhisik. Teater Dipo niku selama festival teater niku saged juara siji. Ah, jangan tahun pinten 76 niku. Festival teater dadi juara siji ndur terus. Anu do sing seniman-seniman do nglirik to. Anjur nduk teater dinasti. Teater dinasti niku sing nulis naskahe Mas Cak Nun. Sutradarane Mas Harno. Nah niku sampai terus-terus lalu terus kula ndi bojo. Nggih to. Aku kula njur pun mboten aktif. Njur musik-musi kali Cak Nun niku bubar. Bubar sing tesih nggih niku. Jokanto kalau Nevi ini aku tengkih kanjeng niku lama ini pun iku gue belum nanti jadi sempat belum besok dilanteng kadi piro barang ya belum yo dijajak waning aku di kesibukan dewe anu jadi aku belum bisa belum ming vakum dilanteng omah mawon dilanteng ya ming nyambut gawe apun di bojo pun di anu toh aneh hasilnya seniman kan ben tentu gitu. Ane ku ada yang jelas nyambut gawe hasilnya seniman ben tentu ben iso dipangan tiap hari ini gitu. Ah nyambut gawe niku ben proses kan jadi niki kok malah jadi niki wingi kanca-kanca sing lawas-lawas niki piye-piye yo rembukan rembukan ngana ya andilah ifaan niku sing jadi karo manu sak derenge timbul niku kan kumpul ke, anu niku, anu kan cerita tadi lah tentang pandak niku.